Telu. Telu ya ra iso. Gedang telu. Iya. Idule aja toh, Mbak? Idule iki. Piye? Dol diceket ya ini Oh, kok. nggih, pecah. Ora neng to. Lagi sileke 10.000. Jahe nek jale kawan kok. Ya, kelawan ya ora petruk. Kawane Esuk-esuk neh sing petruk. Ngerti, Mbak? Oh ya, ayo wis ra remong. Oke. Lis mau sih teman. Balik. Tak dan ra. Tak sih mau serang ya. Dan motor mau runtut kok. Halo, kayak dit. Lanjut tak sih. Tak enteni ora teko. Restu Utomo.